Désa panggonan sing asri, désa panggonan sing nyimpen kenangan sing ora iso lali. Saben isuk penduduk wis padha makari kanggo golek sanguning bebrayan menyang lulu. Désa, désa, désa panggonan sing paling ngadem. Désa akeh nyimpen kenangan tresno. Salah suwijine désa ana cerita tresno, yaiku kisahipun pegawai kecamatan Rizky lan Arum. Rizky telat ngungkapno perasaan, tapi Rizky ora goyah amarga dheweke bener-bener kasmaran karo Arum. Ning Rizky isin dadi dheweke meneng-meneng kasmaran utawa diam-diam cinta. Jere cah mama, Rizky wis suwe banget kasmaran karo Arum, tapi Rizky telat ngungkapno rasane sampai Arum apa dirabi ulun. Tapi jenenge jodoh ora lali dalan bali. Pak Rizky pegawai kecamatan. Ya piye, gue seneng to. Nggih, boten to, Mak. Aku iki ora sebanding, Nduk. Awak dhewe ora duwe. Nggih, Mak, kula sadar kok trae kene anake wong ora duwe. Lah kok malah nglamun, Mak. Ancen ati gak kira kena digoroi yen lagi seneng dheweke. Hah? Jodoh? Lah apa dadi apa wong kowe wis gedhe kok urung wani rabi. Ora suwe bocah sing aku jodoh kene Arum iku teko silaturahmi ning omahe Arum. Dheweke Ahmad Subeki, anake Buntan, kenalan ning makane Arum utawa Mak Dari. Sakbari teko, Arum banjur dijak kenalan karo Ahmad Subeki. There goes my heart beating, 'cause you are the Assalamualaikum. Lho monggo Den Bagus. Nggih, Bu. Kula temen mriki badhe silaturahmi, mboten ganggu nggih. Ora cung ora. Kenalke, aku Ahmad, ya sampean sinten? Aku. Ditamoni kok malah melengut kaya ora sopan. Ampun temak, ampun. Ampun ditukani. Wajar nembe kepanggih. Iya, Cung. Lah piye kabare Pakmu? Sek ning sawah terus. Nggih, Mak, tasik buru tani kalih kula. Kula wau badhe ngombe. Alhamdulillah, muga-muga lancar rezekine ben iso rapi. Nggih, Mak, matur suwun. Nalikane Arum mlaku-mlaku ning dalan, dheweke kepethuk Rizky. Rizky banjur ngajak ning taman. Amarga Rizky ape ngungkapno rasa yen dheweke tresno karo Arum. Tapi ndelalah, sore kuwi suasana taman dadi kandas. Mergo Arum arep dijodohke karo wong tuane sing ngimbangi ekonomi keluarga. Arum ngrasa dheweke gak pantes kanggo Rizky. Dheweke nyadar yen anake wong lan duwe terlalu penting, lan Rizky yo ora mandangi ngono iku. Rizky mau mandang Arum iku santun, ayu tur yo pinter. Tapi Rizky tresno ora krana iku, tapi krana anugerah saking Gusti Allah. Aku arep ngomong oleh. Arep ngomong apa, Mas? Aku sak temene, aku wis suwe kasmaran karo awakmu, ning aku gak wani ngungkapno. Ndak saiki momen sing tepat kanggo ngungkapno perasaanku iki. Sampean telat. Adek telat piye, Dek? Aku sudah calon, Mas. Sampean terlambat. Aku trae anake wong ora duwe. Dek, kok ono, Dek? Rizky banjur mulih saka taman karo kahanan sedih mergo tresnane kandas. Rizky banjur mampir musala njaluk petunjuk lan ketenangan dhateng Gusti Allah. Mergo saapik-apike panggon bali namung Gusti Allah, lan saapik-apike berharap namung berharap dhateng Gusti Allah.
Aku terlambat ngungkapno rasaku ning bocah sing tak tresnani. Ya Allah, muga-muga nek tredheke jodohku, muga-muga bakal bali marang aku. Amin. Nonton to, Mak. Kula tak pados piyambak. Lho, wis wani bantah. Terus saya ning gede Mbah Darkon. Nggih, Mak. Dari lan Arum banjur nek griyane Mbah Darkon utawi dongke iku takokna tudina sing apik. Banjur Arum lan Ahmad nanggalane ora apik. Terus Mbah Darkon jarak buntu. Arum seneng ora karuan mergo ora sida rabi karo Ahmad Subeki iku sing dheweke ora seneng iku. Pancen tresno iku ora kena dipeksa. Tresno iku anugrah saking Gusti Allah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Monggo. Apa? Mbah kula teng mriki badhe tanglet metu dinten, Mbah. Oh iya, lah dinane piye? Niki lho Mbah, yoga kula badhe kula nikahake sok kemis kliwon, sae mboten. Asmane sapa? Nanggalane apa? Sekar Arum Mbah, nanggalane Rabu Kliwon. Sing lanang sapa? Ahmad Subeki kemis pon. Lho, aja iki jarak buntu. Lho, mboten saged to, Mbah? Yeay, alhamdulillah. Muga-muga gak Nggih, pun jodoh. Mbah, matur suwun. Nggih, padha-padha. Monggo, Mbah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Enak apa to, Le? Sajake kok sedih men? Nek sumrapu nek kula sedih. Wong tua iku duwe ikatan batin Le ning anak. Dadi yo krasa yen kuwi sedih. Ngenten lho Bu, kula gadah perasaan kalih niku lho. Yogane mak dari dan niku kula mun terlambat jambake pun gadah calon. Banget Le. Berarti durung jodoh, nek kira jodoh ora lali dolen bali. Nggih Bu, kula cobi jelasake. Mugi angsal bentuk sing luwih sae. Awakmu gelem tak olehno bocah, jenenge Suci, bocah itu ayu. Dan niku lare pundi? Aku kan kudu jodohno karo Mas Rizky to, Bu. Iya, Dok, ape tak jodohno karo anake kancane Ibu. Lah terus Mas Fahmi pripun? Lah Fahmi lo kerja apa? Dewe cakal tidur. Nggih Bu. Lah piye sampean gelem gak? Lah Mas Rizky lo wis mapan, wis dadi pegawai kecamatan. Lah Fahmi lo kerja apa? Lah sok ben anak rezeki dhewe-dhewe to, Bu. Suci banjur ning taman karo Fahmi. Suci ngomong yen hubungane dheweke karo Fahmi cukup utawa putus. Fahmi sedih banget tresnane kandas. Dheweke ora trimo tresnane diputus mergo dheweke bener-bener tresno. Ngomong apa sampean kok ngejar rene? Aku pengen ngomong sesuatu. Kayak aneh kene sampai ning kene wae. Napa kok ngono? Aku pengen dijodohno karo ibu. Wis ana aku belajar nemu kenyataan. Kok Fahmi banjur bali karo kahanan sing sedih banget. tapi kula tasih piring wonten Bu kalih di Arum Ibu. Oh, ala yo Le, gak nang dhisik yo. Singkat cerita, Fahmi banjur ning omahe Suci, njaluk restu marang wong tuane Suci. Mergo dheweke bener-bener tresno karo Suci. Singkat cerita, dheweke direstui. Waalaikumsalam. Monggo. Nggih Bu. Tadi Le. Kula cangasem Bu. Rencange putrine jenengan. Siapa Le? Kula tasik kuliah Bu. Lah tasik sekolah kok wis wani-wanine ning gone cah wedok. Kula remen Bu saking putrine jenengan. Nek ibu mertue kula nggih kurang, Bu. Padha senenge ya wong tuwek karek ndongakno, Nduk. Nggih Bu. Kula tak matur Bapak kali Ibu rumiyin. Monggo Bu. Yo Le hati-hati. Assalamualaikum. Lan singkat cerita, Mak Dari karo Arum sak badane muleh saka griyane Mbah Darkon. Arum karo kahanan suweneng banget mergo ora sida dijodohno. Akhire Mak Dari ngendikan
Ya wis nduk, nek ape nembusi wong sing mbok tresnani, mae manut ae. Singkat cerita, ora ana angin, ora ana udan. Rizky ning omahe Arum. Rizky banjur nakokno dheweke sida rabi apa gak. Singkat cerita, Arum kondo yen ora sida rabi. Rizky seneng banget. Akhirnya Rizky nyuwun restu mak ndari terus direstui. Esoke Arum dipinang nganggo ali-ali sing ora patek berarti, tapi tresnone lah sing luwih berarti. Jodoh ora lali dalan bali. Dek, iki pengikat Dek. Sadurunge awak dhewe nikah, muga-muga awakmu iso dibahagiakan. Ya Mas, tak jaga hatimu. Ketemu